sampun kawis tingal rawuh wonten sasana pawihan prasaja ing dalemipun Bapa Bambang Rustanto. Rawuhipun Sirat Maja pinanganten ginarubya para pangombyong kabiwalda ungling Ledrang Kebo Kiru. Katur dumateng para bapa ingkang pinangka among karya utawi among tamu keparenga hangacarani rawuhipun penyipun Ibu Sumarni Sakluwangsa Harsa Hamboyong Sirat Maja pinanganten sarimbit badhe kaaturaken wonten talipun Bapa Bambang Rustanto Sakluwangsa. Kanthi puji donganipun donga pangestunipun para lenggah lampahing Sirat Maja pinanganten sarimbit saking dalem waru kilen tumuju ing waru tengah kanthi wilujeng nirbaya nirwikara. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri. Ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nuwun penyipun para pepunden, para penisepuh, para sepuh ingkang hanggung hamastuti dhateng bapaya ing kautamen ingkang pantes kinabekten. Para pangemban pangambating praja minangka mangkaling negari pinangka pandom-pandoming para kalodasih ingkang sinuba ing pakurmatan.
Para alim ulama ingkang rinten dalu tansah semanding pustaka suci wahyuning Ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhulur putih. Para purna omet. Para tamu kakung Sumna Putri. Kadang sutresna muda-mudi khususipun dumateng kadang besan sutresna nggih Ibu Sumarni sakulwangsa sampun kepareng rawuh wonten dalemipun Bapak Bambang Rustanto ingkang sampun hamiwaha putra ingkang mijil putri ingkang sampun kawiwaha ing tlatah Waru Kilen kanthi rahmating Allah menggah wiwahan ing Waru Kilen saking Purwomadya Wasana sampun lulus raharja kalih sing pitu. Saking kepareng penipun Bapak Bambang Rustanto sakulwangsa arsa hanampi temanten sarimbit saking Waru Kilen tumujing Waru Tengah mriki. Anamung sederingipun kawula ngaturaken menggah reroncening hadicara pahargyan boyong manten ing arikan punika. Sumangga parenggah kawula dherekaken tansah ngaturaken puja puji sembah wonten ngarasanipun Gusti ingkang Maha Suci. Mugi lampahing pahargyan boyong temanten ing ari kalan punika saking Purwo Madya Wasana tansah lulus raharja kalis ing rubeda. Nanging kawula pinangka pamiyara kepareng hambuka wiwaraning suka wonganing wicara nduraning kandha badhe nglantaraken menggah reroncening tata adicara pahargyan Climen ing arikan punika. Pinangka adicara ingkang sepisanan inggih pasraing Sri Atmaja pinanganten sarimbit saking Ibu Sumarni sakulwangsa tumunten katampi penipun ingkang hamenggugat inggih pun Bapak Bambang Rustanto sakulawarga. Saparipurnaning tumunten katindakan waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Saparipurnaning waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an tumunten katindakan adicara ingkang salajengipun niki atur pambagya raja saking ingkang hamegati. Amanggah adicara ingkang angka gangsal niki atur tausiah dalasan ingkang angka 6 niki paripurnaning pahargyan ing arikan punika.
Sagung para tamu kakung putri ingkang pantes sinudarasana. Kepareng aja ngendika lenggah kanthi mardikaning penggalih sarawi hangrantu laksitaning adicara kang wis rinantang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Al-Mukarramun piyambakipun bapak-bapak, ibu-ibu, para alim ulama minangka tepa palupi ing madyaning gegrasan rahimah kula. Piyambakipun para pimi sepuh, para pepunden ingkang satuhu berbudi dharma saha dhahat kawula pundi. Piyambakipun para pangemban pangebeting praja manggalai negari ingkang tupantes sinudarsana. Sangjaning para tamu kakung Sumamar Putri ingkang dipun mulyakaken Allah. Wabil khusus panjenenganipun Bapak Sumadi minangka sulih sarira. Piyambakipun Bapak Ibu Bambang Rustanto ingkang tuhambek luhuring budi. Kawula nuwun sewu sasampun kirang ing pamengku keparenga kawula gempil kamardikan anggen jengandika wawan pandikan. Saperlu nderek mujuk matur wanasa panjenenganipun Bapak Sumadi awit nuhoni pamundhatipun kadang kula werda pun Roko Mas Mardi Siswoyo sekalian. Amurwani atur kawula sumangga nun kawula dherekaken tansah ngujaken puja puji syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah ngesokaken rahmat nikmat hidayah taufik inayah barokah dumateng kula lan panjenengan saengga ing enjing menika kita saged silaturahim ing papan pahargyan mriki. Langkung-langkung lampah kawula saking griya warukilen ngantos saged sowan ngabiyantara wonten dalem mriki alhamdulillahirabbil alamin tansah pinaringan wilujeng nirbaya nir ing sambikana. Shalawat salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kula lan panjenengan Baginda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam surbahipun dhateng keluarga sahabat menapa dene pendherekipun ingkang muttaqin. Jangkep ingkang angka 3 sowan kawula sak rombongan kinen nderekaken sowanipun Roko Mas Mardi Siswoyo sepisan ngaturaken salam taklim kunjuk dumateng ngarsa piyambakipun Bapak Ibu Bambang Rustanto kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep ingkang kekalih anetepi rembag ingkang sampun gumathok. Enjing menika kawula ngaturaken sekar cepaka sakjudu
no inggih putra Mas Temanten Sarimbit, putra Mas Bagus Kholik Ridhos sarjana teknik, saha garwa kinasih putra Mas Ayu Roro Eni Dwi Hastuti ingkang kala wingi sampun kelampan ijab kabul menapa dene panggih pahargen prasaja ing dalem warukilen. Awit saking menika keparenga nyanyipun Bapak Ibu Bambang Rustanto nampi putra Temanten Sarimbit. Kaping kalihipun saking panyuwunipun Raka Mas Mardi Siswaya mbok bilih punang Temanten Sarimbit keleresan wonten dalem mriki borong anggenipun maringi pitedah sekuka tepo palupi panyaruwi bombongan bimbingan dateng Sri Atmaja Temanten Sarimbit langkung-langkung anak kula Eni Dwi Hasuti menika taksih kirang sanget pangertosanipun, kirang sanget pamawasipun, kirang sanget bab-bab lelumban ing madyaning masyarakat langkung-langkung kirang sanesipun. Awit saking menika kunjuk dumateng sapanipun Bapak Ibu Bambang Rustanto borong anggenipun mengku supados anggenipun lumampah anggenipun gesang berbayan tansah lumampah wonten marginipun Allah saengga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah liripun saged gesang ayem tentrem bagya mulya fidini wad dunya wal akhirah pinaringan rejeki ingkang kathah barokah pinaringan putra ingkang sulih saha sholihah Allahumma amin. Salajengipun sowanipun punang Temanten Sarimbit kekanten angsal-angsal gandeng kala wingi menika akad pon gawok menika pasaran. Nah menika namung ngaturaken angsal-angsal jajan pasar ingkang boten wonten aosipun boten miraos namung panyuwunipun Raka Mas Mardi Siswaya keparenga pyanipun Bapak Ibu Bambang Rustanto hanampi kanthi suka renaning penggalih mugi handayani rumaketing hubungan keluarga ing Jawa Barat saha Jawa Tengah mriki. Salajengipun mbok menawi anggen kula suwan sak rombongan kados grumudug bedoling Sata Kurawa ingkang mbok menawi tebih saking Subasita tebih saking tata krami ingkang sedaya kala wau kirang mranani penggalihipun Bapak Ibu Bambang Rustanto keparenga maringaken agunging sih samudra pangaksami. Semanten ugi kawula minangka talangi ngatur jenang sila wader kali sesonderan nyuwun pangapura sedaya lepat kawula ing wasana wekdal kawula aturaken wangsul dumateng awas pambiwara billahi taufik walhidayah waridho wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Nuwun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Penyanipun Bapak Harsono Amri BA ingkang minangka dados sesepuhipun saking Ibu Bapak Mardi Siswaya ingkang saduken bekten, para bapak-bapak, ibu-ibu ingkang dahat kinurmatan, monggo-monggo langkung rumiyin sesarengan tancah ngunjukaken puja-puji astuti syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun ngeparengaken kula lan jan sedaya saged ngempal manunggal ngrawuhi tasakuran wali matur ulus wonten ing siang menika kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Ingkang sepisan kawula minangka sulih sarya saking panjenenganipun Bapak Bambang Sutanto sak kulawangsa ngaturaken kasugengan kawilujengan karahayon lan karjan kunjuk dhateng pihak pisan sak rombongan. Mugi-mugi kerawuhan panjenengan sedaya menika pikantuk berkahing Gusti ingkang Maha Mirah lan Masih lumebaripun dhateng para tamu sedaya sumambahipun dhateng pinanganten saringgit. Ingkang kaping kalih kawula minangka sulih sarya saking panjenenganipun Bapak Bambang Sutanto nampi aturipun saking panjenenganipun Bapak Harsono kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaping tiganipun Bapak Bambang saklongso nampi putra putrinipun ingkang kala wingi sampun dipun dhawuhaken wonten Brangkilen kanthi wujeng boten wonten alangan setunggal menapa lan alhamdulillah wonten ing siang menika dalem tampi kanthi bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin awit dumugi mbrang wetan meniki kanthi wujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Kaping sekawanipun Bapak Bambang Rustanto saklongso ugi matur nuwun sanget ingkang saking pihak pisan sampun paring angsal-angsal mugi-mugi saged nemahi rumah tangganipun Mas Khalid Ridhos saha Mbak Eni Dwi Astuti kanthi nemahi rumah tangga ingkang mawaddah warahmah sakinah lan qanaah. Allahumma amin. Kaping gangsalipun ambek bilih anggenipun Mas Bambang saklongso maringi pasugatan kalenggahan saha sauga rampinipun boten kantalupen tansah ngaturaken nyuwun bedahing samudra pangesami. Mugi-mugi hanya kecaken lenggahan ngantos paripurnanipun pawiwahan wonten ing siang menika. Sematun ugi saking kawula pribadi ambek bilih anggen kawula matur wonten ngersa dengan Gusti awit publikipun pangetosan saha kirangipun seserepan kawula tansah ngaturaken lumuntring pangesama. Kasmanten akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
mekaten atur panampi pasrah saking pinipun Bapa Sumati pinangka sulih salinipun pinipun Bapa Bambang Rusta.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah an amana bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Sagunging para tamu ingkang kinurmatan, muslimin muslimat rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin kula dherekaken ngunjukaken rasa syukur alhamdulillah dhumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nun inggih wonten ing kalodhan menika kula panjenengan saged makempal wonten ing dalem mriki. Mugi-mugi anggen kula panjenengan makempal silaturahim wonten ing majelis walimatul ngurus saestu kacarta Allah salah setunggalipun amal kesalahan kula panjenengan dhumateng ngarsa dalem Allah kanthi pikantuk pawilas ingkang murwat. Amin ya rabbal alamin. Para tamu kakung semono putri, kula ingkang sinersaya menapa dene kula pinangka Sule Sarira saking panjenenganipun pun anak keponakan kula Bapak Bambang Rustanto kinen matur wonten ing kalodhan menika dene atur ingkang asa pisan hangambali malih hangaturaken wilujeng rawuh menggah kerawuhan para tamu kakung semono putri. Namung saestu panjenenganipun pun Bapak Bambang Rustanto sakula wangsa hambuk bilih anggenipun nampi nglenggahaken saha samodyanipun ing mangkih kathah kirang prayoginipun pramila panjenenganipun pun Bapak Bambang Rustanto saestu nyuwun agungi samudra pangaksami sinaosa sedaya kala sampun kapetang kanthi taliti saha kanthi permati namung saestu bilih sedanten kala kekirangan tasih kathah pramila sinaosa kawontenan mekaten
Pun suwun panjenenganipun para tamu sekalian kersa halelenggahan ngantos sak cekapipun pawiwahan prasaja wonten ing siang punika. Kados dene wonten ing serat sedahan ingkang pun aturaken dumateng Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah panjenenganipun pun Bapak Bambang Rustanto kalian Ibu saged nuhoni dawuh saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Liripun saged dados dramaning tiyang asepuh. Liripun kala wingi Ahad Surya kaping 29 Juni taun 2008 putra kakungipun ingkang ngasesilih pun Holik Firdaus Sarjana Teknik sampun nikah menapa dene sampun ijab kabul kaliyan panjenenganipun pun Roro Eni Dwi Hastuti ingkang kaleres putra pawestrinipun Ibu Sumarni Suyanto manggen wonten ing dalem besan kanthi lancar sepi ing rubeda. Kaleres dinten punika panjenenganipun pun Bapak Bambang Rustanto nampi piswanipun pinanganten sarimbit. Awit saking menika nyuwun dumateng para tamu sekalian mugi kersa paring donga pangestu dumateng kalihipun ing mangke saestu muga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Muslimin muslimat rahimakumullah. Bapak Bambang Rustanto sakula wangsa anglenggana bilih anggenipun amiwaha putra sekalian saged lumampah kanthi sae nun inggih awit pambiyantu tangga tepalih sanak kadang among mitra kadang werda punapa dene kadang tumaruna ingkang boten saged pun sebat setunggal mbaka setunggal. Awit saking menika Bapak Bambang Rustanto sakula wangsa namung saged ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi-mugi panjenengan sekalian pikantuk leliru saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kados ngendikanipun jazakumullahu khairan jaza. Usana kula pinangka talipun basa saking pun panjenenganipun Bapak Bambang Rustanto hambuk bilih anggen kula matur wonten tumpang sahipun basa cewet menapa dene kirang rutipun atur kula namung saged nyuwun agunging samudra pangaksami. Panut ping atur billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.